Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu guru ingkang kinurmatin, saha kanca-kanca ingkang bingah. Sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun berkahi kita. Sholawat saha salam taksih katur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderenge niku tepangaken asmanipun kula Hilmiah Kotornada absen 17 kula saking Songodik. Kula wonten mariki badhe ngaturaken pidato bab kompos. Para rawuh ingkang minulya, sampah dadi masalah paling gedhe ing Indonesia. Sampah ing Indonesia sansaya numpuk lan akeh. Mula salah sawijining cara kanggo nyuda sampah yaiku misahke sampah organik lan sampah anorganik. Sampah organik bisa diolah dadi kompos, gunakake langkah-langkah ing ngisor iki kanggo gawe kompos. 1. Pisah sampah organik lan anorganik. 2. Sampah organik dipotong dadi ukuran cilik sekitar 1 sampai 2 cm. 3. Siapake wadah gede sing kedap udara. 4. Lebokake sampah organik ing wadah. 5. Semprotan sampah organik nganggo bioaktivator kayata EM4 jangan nganti meroto. 6. Tutup wadah kanthi kencang. 7. Aduk campuran saben 3 dina. 8. Ninggalake 1 sampai 2 wulan. 9. Kompos siap digunakake. Mekanten atur kula kirang langkung kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.